Bagong, rungokno dhisik. Aku wis ora tahan ndelok lambemu sing slawe-slawe kuwi ning FYP TikTok saben dina. Lho, ana apa to, Jil? Lagi meletek srengenge kok wis nesu-nesu. Iri kuwi tanda tak mampu lho. Iri? Ya jelas aku iri. Awake dhewe iki padha-padha wayang, padha-padha senengane geger. Tapi sajake Kisena Nugroho kuwi pilih kasih. Kowe digawe dadi bintang utama, dadi ikon milenial. Lah aku saben metu mung dadi sasaran keprokmu. Walah, Jil, kuwi jenenge nasib. Pancen neng tangane Suwargi Kisena, aku ki diwenehi nyawa sing luwih manungsa. Aku iso dadi pengatasi masalah tanpa masalah, dadi kancane wong cilik. Lah kowe metumu wae wis kakehan atraksi, tancep kayon langsung semaput. Tapi aku lak luwih atletis, Gong. Aku iso salto, aku iso joget minger-minger. Kudune aku sing viral dadi selebgram. Kowe kuwi mung modal weteng blendung karo cangkem sing ora iso diatur. Cil, jaman saiki kuwi sing digoleki dudu sing pinter salto, tapi sing relate. Kisena kuwi pinter ngracik aku dadi suarane rakyat. Aku dadi viral mergo aku ki pangilone wong-wong sing lagi mumet mikir cicilan tapi tetep pengen guyu. Dadi rahasiane dudu mergo kuwi ganteng. Ganteng matamu kuwi. Rahasiane kuwi nguwongke. Senajan aku mung wayang kulit, neng tangane Kisena, aku dadi kanca sing nyata. Wis kene, tak ajari carane gawe konten sing bener. Aja mung dadi samsak wae.